Patrick, yo nopo? Kateleng kutange gurune katon. Pada Oke konco-konco, yo podo nobar bokep bareng-bareng yuk. Coy, halo juga, kau pengen maring kelas tikep? Ora, nyimpen maring diskotik bae, sing akeh wadon-wadon mulus. Patrick, kau sih lagi jengel ya? Ya, bisa nek diputusin pacar. Jam semene, urung ngopi, wis kesel, urung ngopi, pengen kopi, priwe kiye?